Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Pinanggih malih kalian Ibu Evi ing pelajaran basa Jawa kelas 9. Mugia para siswa sedaya kahananipun sami wilujeng, sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Monggo kita wiwiti kanthi ndonga ing ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi Allah paring ridho dumateng kita sedaya. Amin Allahumma amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabbah wa bil islami dinah wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'ah halalan thayyibah birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Nah, para siswa, saklajenge Bu Evi arep macaake salah suwijine contoh teks laporan hasil observasi ingkang judul komodo. Sampean gatekake kanthi permati supaya mangke saged jawab soal, nggih. Komodo. Komodo mujudake jenis kewan melata paling gedhe sak Indonesia kang dilindungi dening pemerintah Indonesia. Komodo iki urip ing semak-semak belukar lan ing sawetara alas kang ana ing Indonesia. Komodo uga dianggep minangka kewan melata paling abot ing Indonesia. Awet aboting awake komodo kurang luwih 100 kg. Malah bisa kepara luwih. Komodo sing paling gedhe ing Indonesia bisa nggayuh 126 kg lan dawane nggayuh 3 meter. Nanging lumrahe dawane komodo rata-rata mung 2,5 meter. Lan abote rata-rata 91 kg. Mung wae kanggo sawetara jenis komodo pancen ana ingkang nggayuh dawa lan abote ngluwihi saka rata-rata. Jenis kulite komodo mawa sisik wernane klawu, wujud monconge lancip, perangan lengene kuat lan abuntut mawa otot. Kanggo ndeteksi kahananing mungsuhe yaiku wangke kewan, komodo nggunakake indra penciuman kang cukup kuat. Wondene adohe jarake isih sawetara meter ing ngarepe, nanging komodo wis bisa ngambu mungsuhe. Ora mung iku, komodo uga bisa mangsa kewan melata liyane, kayata jenis-jenis kewan mamalia kang duweni ukuran gedhe. Meh kabeh perangan untune komodo katutup dening gusine, saengga perangan untune ora katon. Unike
Wektu komodo mangan lan ngunyah, gusine ngetokake getih krana babagan iku minangka media kang ideal kanggo ngrembakake bakteri kang mbebayani. Bakteri kang urip ing jero cangkeme komodo kasebut bakal nyebabake getih korban kang dicakot keracunan. Komodo arep nyakot mangsane kasebut, banjur buntuti supaya mangsane lemes lan ora bisa lunga. Mung emane kewan melata iki kaancam punah. Iki disebabake dening para pemburu kewan kang ora tanggung jawab sehingga habitate komodo dadi rusak. Mekaten kala wau Bu Evi sampun macakake teks laporan hasil observasi ingkang judul komodo. Mugi-mugi manfaat kangge para siswa sedaya. Nggih para siswa, Bu Evi pungkasi kanthi pepilinge salah setunggale pujangga masyhur saking Kasunanan Surakarta nggih menika Raden Ngabei Ranggawarsita. Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Segala sifat keras hati, picik, angkara murka hanya bisa dikalahkan dengan sikap bijak, lembut hati, dan sabar. Mekaten, billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.